Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Amma ba'd. Kita sampai pada ayat 20 ya. Dari surat Al-Maidah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ اذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ جَعَلَ فِيكُمْ أَنْبِيَاءَ وَجَعَلَكُمْ مُلُوكًا وَآتَاكُمْ مَا لَمْ يُؤْتِ أَحَدًا مِنَ الْعَالَمِينَ وَإِذْ قَالَ لَنَا لِقَوْمِهِ مُوسَى سَبُو مُوسَى نَبِي مُوسَى لِقَوْمِهِ مَرَّ قَوْمِ نَبِي مُوسَى يَا قَوْمِ هَيْ قَوْمُكُمْ Uzkuru ilingo sira kabeh nikmatallahi pira-pira nikmate Allah alaikum ing atase sira kabeh. Nah, ayat niki bahas babagan apa? Syukur nikmat. Gitu. Ija'ala fikum anbiya'a. Nalikane dadekake ing atase sira kabeh pira-pira nabi. Jadi babagan nikmat tenggen mriki niku nikmat wontene pinten apa pira-pira nabi kangge bani Israel. Jadi nabi lan rasul niku termasuk napa Nabi Musa lan Nabi Harun. Tapi wonten nabi-nabi sanese nggih wonten termasuk Nabi Uzair lan sanes-sanesipun. Jadi syukur nikmat. Karena termasuk nikmat Islam niku nggih kangge kula panjenengan sami nggih termasuk nikmat yang luar biasa. Kalau panjenengan sami angsal napa nikmat Islam. Nah, bahas babakan nikmat nggih Bapak-bapak nggih. Kula niku kemutan nek misale jenengan kula sukani pilihan nggih. Pilih sugih rasa napa sugih duit. Nah, ini kan kadang bingung. Sugih rasa niku duwite mboten patek kathah. Gitu, tapi sehat. Utawa sugih duit tapi loro. Duitnya mungkin miliaran gitu, tapi napa loro. Kira-kira pilih putih jenengan? Sehat. Sehat nggih. Wah. Terus oke. Sehat duitnya kathah gitu, paling enak. Lah tapi kadang pilihan niku nggih namine pilihan kan dilematis gitu. Kadang nggih wonten niku tiyang duitnya kathah tapi ora sehat. Gitu. Jadi sugih rasa niku ngeten. Jenengan niku mangane maem niku nggih, maem pecel gendar utawa gudangan, rasane nikmat. Duitnya pas-pasan, tapi saged tumbas niku lho. Pas-pasan saged tumbas. Dibandingke duitnya miliaran, tapi loro. Gitu. Wis lorone macam-macam lah. Loro weteng tok ngono wis bingung. Gitu. Rasane tetep boten enak, mau regone panganane niku jutaan misale nggih. Tapi nek lara nggih tetep boten enak. Mula nikmate Allah niku teng kula panjenengan sami rupa nikmat sehat iku pun luar biasa. Nggih ta? Nikmat sehat niku napa? Luar biasa. Nek jenengan saged ngitung duwite, mboten niku kathah lho niku. Misale napa? Saged ambekan tok niku lho. Mboten bayar niku to. Wis nek diitung duit wis pirang juta niku. Pirang atus juta nek jenengan apa tumbas oksigen. Nah niku wau. Lah terus nikmat sanesipun apa mripate terus normal saged ningali. Wis nikmate luar biasa. Gitu. Kok mripate mboten saged ningali. Kuwi kira-kira nek berobat kuwi ya napa? Atusan juta mungkin lho niku. Ratusan juta. Mula nek jenengan saged milih niku ya mending menapa? Sugih rasa. Boten pateko napa? Artone kathah nek jenengan sehat. Nah niku nek diitung dinominalke rupiah, oh niku ratusan juta lho nek dipikir-pikir lho. Nggih to, kadang manungsa ki mboten nyadari niku. Nikmate Allah niku napa? Kathah. Isine grusul tok niku. Wah iki kok
napa usahane gagal macam-macam isine ngusulong. Padahal nek dielingke teng mriki udzkuru nikmatallahi alaikum. Ilingo pira-pira nikmate Allah marang sira kabeh teng Quran dijelasno niku. Nek dipikir-pikir nikmate niku kathah. Kadang menungso niku napa boten trimo. Wah niku wau. Nah, nikmate kangge Bani Israel napa sing pertama niku rupane pira-pira disukani pira-pira nabi lan pira-pira ratu. Waja'alaikum mulukan. Wa ataikum malam yu'ti ahadam minal alamin, dan diparingi sing boten diparingi sinten mawon napa wonten teng alam dunya niku boten. Termasuk napa nikmat namine al-manna was-salwa. Iki nikmat sing luar biasa. Al-manna was-salwa niku panganan, makanan, minuman turun saka langit. Kan luar biasa to niku. Mboten enten niku. Wong kula panjenengan sami umat Nabi Muhammad mboten enten. Pengen maem enak-enak ya kudu kerja, kudu golek. Lah niki nek umat Nabi Musa niku diparingi nikmat kas apa? Al-manna was-salwa. Lah niku nikmat sing luar biasa. Nah, kadang niku nek dipikir-pikir menungso ya niku wae. Wow. Syukure niku kurang. Karena sing dipikir niku napa? Kurange. Mboten enake sing dipikir. Padahal sing enake napa? Kathah. Lho, sehat jenengan sakit apa obah niku awake sehat gitu. Wis enak niku. Jajal nek kena asam urat tok wis. Gitu, asam urat wis ora iso mlaku niku to. Rasane ya mboten enak. Gitu, pemleh mripate gadah mripat normal sakit ningali. Nah niku nek dipikir-pikir nikmate Allah niku napa? Kathah. Dadi Ya qaumid khulul ardal muqaddasat allati kataballahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Ya qaumid khulu, ya hei kaumku ya. Udkhulu mlebu sapa sira kabeh al-ardo al-muqaddas. Bumi al-muqaddas niku bumi Syam. Jadi Bani Israel niku diperintah mlebet napa? Syam. Allati kataballahu lakum. Kang bus mutusake sapa Allah lakum marang sira kabeh wala tartaddu lan ojo balik sapa sira kabeh ala adbarikum ing atase buri ira kabeh batang kolibu mongko padha padha apa balik sapa sira kabeh khosirin hale rugi tuna. Lah iki perintahe napa Allah niku tiang-tiang Bani Israel niku keng mlebet teng napa negeri Syam Al-Muqaddas niki. Tapi napa piyambake niku mboten purun mlebet teng mriko krana tenggen Syam niku wonten Jabarin. Nah, kaum Jabarin. Kaum Jabarin niku kaum ingkang galak-galak. Nah, karepe tiyang Bani Israil napa? Wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha. Karepe wong-wong Jabare niku nek pun medal saking sampeyan bae napa? Purun mlebet. Nah, niki karepe napa? Diken berjuang. Nggih to, kesane menang melawan Jabarin tapi tiyang Bani Israil boten purun. Nah, qala rajulani minal ladina yakhafuna an'amallahu alaihim adkhulu alaihimul bab. Ayat 20. Ini lagi 23 nggih. Nuli ana wong loro golongan.
wong-wong kang padha wedi Allah Ta'ala kang ngendika iya iku nyung sira kabeh padha mlebu aja padha wedi yen sira kabeh padha mlebu sira kabeh bakal padha menang. Nah ini lan padha tawakal marang Allah. Nah niki walallahi fatawakkalu ing kuntum mukminin. Ini to ana sapa sira kabeh iku wong mukmin. Nah iki diperintah kenging napa? Tapi umate niku napa? Sanjang kali Nabi Musa. Qalu ngucap sapa Bani Israil. Ya Musa, Nabi Musa. Inna lan nadkhulaha. Sak temene kita ora bakal napa mlebu teng negara Sam niku mau. Mboten purun Bani Israil. Mboten purun apa mlebet teng Sam. Nah, terus abadan madamu fiha. Fadhab anta wa rabbuka. Nah niki malah ngomong kalih napa Nabi Musa. Panjenengan Nabi Musa mangkato dhewe kalih napa pangeranmu malah ngoten niku Bani Israil. Dadi ngadepi Bani Israil niku wangel karena wonge ngeyelan kalih napa yen niku wau. Ora percayaan niku. Mangkato dhewe kalih pangeranmu. Faqatila mongko patenano. Inna hahuna qaidun. Kula sak kanca-kanca Bani Israil niku tak napa qaidun. Nah, qaidun niku nggih. Nganu apa lungguh-lungguh anteng layah-layah apa jenenge? Lungguh-lungguh ya qaidun. Terus nek belajar saking napa kisahin Bani Israil nggih ampun kaget kadang tiang dijak apik niku nggih palesane ana mawon niku kok gitu dijak ngaji misale dijak salat dijak anu alasane wonten mawon karena memang dereng angsal napa hidayah niku ampun kaget termasuk Bani Israil niki wau niku kan ceritane kathah to angsal Al-Manna wa Salwa niku ya. Jadi ceritanya Bani Israil niku mboten saged maem. Delalah pas njaluk apa panganan. Njaluk minuman aja le. Bani Israil pol-polan to niku. Njaluk oh nek panjenengan memang rasul gitu. Utusane Allah, njaluk oh ning pangeranmu diturunno Al-Manna wa Salwa. Wis pol-polan niku. Turun saka langit berupa makanan minuman kan wis pol-polan niku. Mengke nek diturunno pakanan, makanan, minuman, kula badhe nyembah Allah. Oh, janjine lho niku. Nek pancen jenengan Nabi Rasul nek saged donga, mengke kok niki diijabah. Mengke kula napa bakal ngibadah marang Allah. Bakal nyembah Allah ora syirik, ora nyekutone Allah. Janjine ngoten. Tapi napa? Ya niku wae. Belenjani janji terus niku. Dadi ampun gumun. Nek wonten wong dijak ngaji kan walah engko. Engko nek wis nganu isih ana engko, engko ya ampun gumun. Contone teng Bani Israil niku kathah ponan. Engko nek wis nganu, engko nek wis apa wis macam-macam lah. Sampai engko nek wis bodho kucing. Ngentenine kapan? Nah niki napa? Ampun kaget. Ya krana pun wonten critane niki wae. Nah, terus Nabi Musa ngola. Dungo sapa Nabi Musa, "Rabbi inni la amliku illa nafsi." Sak temene kula ora miliki kejaba awakku wa akhi lan sedulurku, Nabi Harun. "Fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin." Aweh putusan gitu. Jadi Nabi Musa iku dungo, "Ya Allah, niki nak Bani Israil iku kula jak teng Sam. Karepe jenenge pemimpin ngejak umate kan kudune umate manut to, nggih to? Ayo mangkat ngaji, kudune manut. Ayo salat,
jamaah kudune manut. Ayo poso kudune manut. Ziarah manut gitu. Lah iki dijak malah mboten purun ya Bani Israil. Akhire ya Allah panjenengan aweh putusan. Gitu. Wong kula cuma miliki napa awak kula niki piyambak. Nah terus qala fa innaha muharramatun alaihim 40 sanah. Qala ngendika sapa Allah fa innaha sak temene kaum ini kau ya muharramatun haram alaihim mengatasi kaum ini kau arba'in asanah 40 tahun. Maksudnya apa? Umat ini kau digawe bingung apa nggih digawe bingung niku mboten saged medal saka apa jenenge ya ora-ora utawa hutan mboten saged medal. Jadi bingung dhewe. Kados nek tiyang ndaki gunung niku nek teng hutan niku kadang bingung dhewe nek mboten buta kompas nggih to. Iki jane ngalor ngendi, ngidul ngendi, ngetan ndi, kulon ngendi. Lah niku Bani Israil digawe bingung kali Allah selama 40 tahun. Mboten saged nang putih-putih seneng kono kuwi mau. Karena diperintahkan teng sam mboten purun karena wonten Jabariyah niku. Niku wau. Mboten purun. Dan ini mula napa sejarah niki nggih Bani Israil niku nggih mboten cuman pada saat niku mawon sampai saat-saat niki nggih tesih kathah tiang-tiang niku mentale kados napa Bani Israil jika dani angel gitu jika nanti wis malah bantah. Lihat wonten cerita wonten niku teng Al-Baqarah niku wonten tiang napa mateni ome dipateni terus piyambake sanjang kali Nabi Musa iki kan pol-polan sing mateni piyambake yo sanjang kali Nabi Musa. Nabi Musa nek panjenengan niku rasul sing mateni niki ki sinten ngoten aja lho wis padha sing mateni piyambake niku punane sampai cerita napa mendet sapi betina niku wae kan madosi sapi betina kangge nguripke napa tiyang ingkang mati mau supado sanjang sing mateni sinten terus mati mulih niku wae. Lah niki termasuk napa kisah Bani Israil niku wae. Kula kinten cekap nggih niki nggih mugi-mugi istiqomah, saged istiqomah, mugi-mugi berkah kula panjenengan sami saged niki napa ngaji nggih to. Wong ngaji Quran niku nggih termasuk janjerane kathah. Kula panjenengan sami nek maca Quran niku nggih boten ngerti artine niku ganjaran. Gitu. Boten ngerti artine niku ganjaran. Napa mulih jenengan maca Quran ngerti artine, ngerti tafsire terus nglakoni napa isine Quran. Lah niku wis sae luwih sae mulih. Dadi boten cuman maca Qurane, ngerti maknane, ngerti tafsire kalih napa nglakoni. Dan nek boten ngerti maknane, boten ngerti tafsir apa mungkin ku saged napa nglakoni. Lah niki cerita-cerita niki wau kangge pelajaran. Kula panjenengan sami supados napa boten kados Bani Israil niki wau. Diperintah Allah ngalor malah ngidul, ngoten niku wau lho. Are yang salah napa? Adab. Kalau kita cekap nggih. Kita sampai pada ayat ayat 27. Bismillahirrahmanirrahim. Watlu alaihim naba'a na'adama bilhaq إذ قربا قربانا
fatuqabbilu min ahadihima walam yutaqabbal minnal ukhra. Nah, niki ayat niki watlu alaihim. Ayat niki itu membahas babakan cerita putrone Nabi Adam alaihissalam. Nah, niki pun cerita babakan putrone Nabi Adam alaihissalam. Putrone niku sinten ingkang dibahas ten mriki? Qabil lan Habil. Nah, niku. Dados Nabi Adam niku gadah putra niku jumlahe wonten 39. Sedaya putra Nabi Adam niku 39. Tapi nglahir kene niku Siti Hawa niku ping 20. Tapi wonten sing kembar ngoten niku wau. Ping 20 tapi jumlahe 39. Kejaba setunggal niki ingkang napa ingkang boten kembar niki setunggal kejaba napa Nabi Sis namine Nabi Sis niku napa boten enten napa kembarane ya, cuma kejaba Nabi Sis. Nah, lahir pertama Siti Hawa itu nglahirake pertama niku Qabil lan Iqlimah. Nah, pertama nglahirke napa Qabil lan Iqlimah. Dadi Qabil niku jaler, Iqlimah niku estri. Pertama lahirin niku. Nah, nglahirke nomor kali niku nglahirke namine Habil lan Labuda. Nglahirke nomor kali. Terus sampai ping 20 niku nglahirke. Wong nglahirke jaman niku nggih rekoso-rekosone wong niku. Nggih to, wong boten enten bidan, nggih to boten enten napa? Rumah sakit nggih mboten diurusi pambak ta niku mestine. Nggih to? Lah niku rekoso-rekosane. Lah niki ayat iki bahas napa? Kurbane Habil lan Qabil. Jadi jelasna waktu alaihim critakno. Alaihim ngatasé kaum Naba Abna Adam ing ceritane putrone Nabi Adam bilhak kelawan kebenaran. Jadi Kanjeng Nabi kan cerita ono dadi teng Quran niku nggih wonten kisah-kisah niku nggih wonten kangge pelajaran kula panjenengan sami. Karena cerita niku nggih berulang-ulang niku. Critane teng donya nggih berulang-ulang. Critane Habil Qabil niku nggih berulang meleh niku. Sampai saniki nggih wonten. Idh korroba kurbanan nalikone kurban gitu sopo putrone Nabi Adam niku fatuqabbila mongko den trimo kurbane niku wau min ahadihima saking salah sijine salah sijine putrane Nabi Adam niku tapi walam yutaqabbal minal ukhra tapi setunggale melih niku mboten apa diterima kurbane. Jadi ingkang diterima niku kurbane Habil nggih. Qabil Habil ingkang apa diterima. Tapi Qabil niku napa? Kurbane mboten diterima. Dadi Habil niku diterima tapi nah niki jelasno. Terus qala ngucap sapa? Qabil. Qabil ngucap marang Habil. Qabil ngucap marang Habil. La'tulannak yakti bakal mateni ingsun marang sira. Wah. Dadi ngomong langsung arek kowe nek macem-macem ngono istilahe tak pateni ngoten niku wau. Dadi ingkang pengen mateni niku Qabil, pengen mateni Habil. Nah. Qala ngucap sapa? Habil, innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Krana napa Qabil niku iri. Kok Habil niku kurbane diterima sementara piyambake mboten. Niki wau.
Terus Habil niku ngucap sak temene Allah niku nerima korban kurbane wong-wong sing takwa, ngoten niku wae. Nah, terus pungkasane cerita gitu, Qabil niku mateni napa? Habil. Pungkasane cerita, Qabil niku mateni Habil. Habil boten nglawan. Piambae teng mriki dijelasno. La in basaktat ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasiti yadiya ilayka liaqtulak. Dadi piambae boten nglawan. Habil niku boten lawan, nek meh mateni patenakno ngoten niku wau. Inni akhafullah rabbil alamin. Cak temene ingsun niku wedi marang Allah pangerane sak alam dunya. Dadi nek niki janjang piyambake. Inni uridu an naba'a bi ismi wa ismik. Dadi aku napa jadi Habil niku nek awakmu meh mateni aku ya apa to ora wedi dosa ngoten niku wae ngelingno apa ora wedi dosa lan ora wedi dadi napa penghuni neraka pun dipun dielingno niku. Nah tapi napa Qabil tetep mateni Habil niku wau. Terus termasuk wong-wong ingkang dolim niku wau. Termasuk penghuni neraka. Jadi niki kangge pelajaran kula panjenengan sami. Jadi cerita niku nggih berulang-ulang terus. Nggih tetep napa jaman sakniki nggih termasuk paten-patenan nggih tetep wonten. Lah terus Faba'atallahu rabban yabhathu fil ardi liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhih. Faba'atallahu mongko Allah niku ngutus bar napa dipateni Habil bar dipateni Qabil kan bingung niku. Terus dikapakno bar dipateni wong dereng wonten menungso gitu. Dereng wonten wong dikubur nggih mboten dereng wonten. Terus delalah niku napa? Allah niku ngutus huroba. Huroba iku gagak. Burung gagak. Yap hatu fil ard. Gagake niku apa jenenge? Nyakar-nyakar bumi. Nah. Dadi wonten gagak niku apa gelut gitu, sing siji mati. Lah sing delalah sing urip niku mau nyakar-nyakar bumi. Gitu, nyakar bumi. Liyuriyahu supaya meruhake gitu. Marang Qabil niku wau kaifa yuwari sawata akhi. Piye carane ngubur sedulure niku wau. Dadi digali-gali terus gagake sing mati dipendem. Sing marahi napa gagak burung gagak niku wau. Lah terus niki dijelasno min ajli dzalik. Saking arah niki wau patenan antara Qabil dan Habil niku Allah niku napa katabna ala bani Israila annahu min katabna ala bani Israila annahu man qatala nafsan bi ghairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatalan nasa jami'a. Allah niku mutusake marang napa ala bani Israil ing atase bani Israil annahu sak temene kelakuan nggih
man kotala sapa wonge mateni nafsan awa-awaan bighori nafsin kelawan apa bighori nafsin kotala nafsan bighori nafsin jadi kelawan au fasadin krono kerusakan gitu krono dolim mata ini tanpa alasan gitu tanpa alasan fil ard fakaan nama koyok koyok wong sing mata ini niku kotalan nasa jamia mata ini menungso kuabeh sak dunyo jadi wong mata ini siji ku podo karo mata ini sak dunyo niku teng napa putusane Allah marang Bani Israel tapi ini tidak berarti hanya untuk Bani Israel karena teng kaidah usul fikih wonten apa niku ida waratul am ala sababin khos fal ibratu li umul lafdi la bi khususi sababi jadi ayat niki nggih artinya ya untuk semua untuk umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga berlaku artinya mateni wong setunggal padha karo mateni wong sak donya lan iku wae. Nah, soalnya waman ahyaha faka'an nama ahyanna sajami'a sapa wonge sing ora mateni sedulure mateni manungsa liyane iki padha karo ngurip-ngurip wong sak donya. Ajami'a kabeh gitu. Jadi niki nek napa dipelajari niki nggih. Sejarah paten-patenan niku wonten kalih gitu. Perkara. Ingang pertama krana napa? Kurban niku wau. Jadi Qabil niku kurban belalah boten diterima kalih Allah Subhanahu wa taala lan Habil kurban iku diterima Allah Subhanahu wa taala. Iku pertama, krana iri. Ingkang kedua napa? Syariate Nabi Adam alaihi salam. Gitu. Niku krana napa nggih? Niku nggih menungso nggih nembe niku mawon. Syariate nikah kali sedulure sekandung itu buat napa-napa wong menungsoni nembe niku tapi syariate Nabi Adam pripun niki niki dijelasno nuli Qabil arep dinikahake oleh labuda Qabil dinikahake marang labuda lah terus kali Nabi Adam niki Habil arep dinikahake oleh Iklima. Nah, Iklima sing ayu niki. Terus dumadakan Qabil niku mboten purun, mboten gelem. Qabil niku mboten gelem dinikahke kalih labuda. Pengene kalih napa? Iklima, padahal Iklima niku sedulur apa jenenge? Sak kembar. Istilahnya sedulur kembar nggih. Karena lahirnya bareng kembar. Mboten rangsal, sing mboten rangsal sing kembar-kembar niku. Sing nah disilang. Tapi mboten purun. Akhirnya termasuk alasan kedua mateni niku napa? Oh, mboten purun dinikahne kalih labuda niku wau. Pengene kalih napa? Iklima. Lah niki pelajaran kangge kula panjenengan sami. Teng donya niku nggih. Iri dengki niku pun biasa. Mula ampun kaget jenengan kok wonten tiyang kok isine kerjaane sak bendino iki iri, dengki, gitu. Isine kok mboten apa? Trimonan. Karena nggih kados napa? Qabil niku wau. Iri mboten trimo. Mari iki wau. Nah niki napa pelajaran kangge niki gek nembe hot-hote napa berita nggih pembunuhan niku to pembunuhan. Mula
nggih menungso niku kedahe napa nggih nrimo nrimo ing pandum aturane ngoten nggih diterima ngoten niku wow. Termasuk Qabil niku nggih napa boten trimo dijodhokno dinikahno marang labuda terus piambake nggih boten trimo iri drengki kok kurbane boten napa diterima Allah Subhanahu wa taala lan niku wow. Kula kinten cekap nggih niki mugi-mugi saged istiqomah gitu. Kula panjenengan sami kadang napa sekedhe utun masalah. Penting ngaji Quran niku nggih. Fadilah kata. Boleh griya kangge ngaji niku wis napa fadilah kata. Niku napa dibandingno salat 1000 rakaat nggih luwih luwih saya napa ngaji. Ngaji Quran boleh ngaji napa maknane Quran. Terus saged nglakoni napa ingkang diperintahne Allah Subhanahu wa taala, saged ngedohi napa ingkang dilarang kali Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin.